lho. Lek ngono kowe wani nantang karo Nata Prabu Jayalengkara. Aku ora nantang. Mengaku aku ngelekke kowe sing alus. Aku ora iso alus. Nek ora iso alus sirmu arep ngapa? Wis buen. Sirmu arep piye? Kowe ngejak nantang karo Bagong. Padangane wani, petengane wani, jembar wani, rupak wani ta jan. Kowe mrene kok ngadol swara. Nang kene iki wong swara seru ya akeh. Nek ora tau gelem nyuwara seru. Bapak men rampung sik ling duwe kewajiban nek rampung boyongen ning negaramu. Ora swara. Kowe kok gleleng banget ta kowe? Kowe iki mbok sadar. Sadar piye? Kowe iki ling gleleng iki nek ming sore. Engko jam 3 e kowe modar yakin. Wong kaya kowe iki mesti sirna margo layu. Lho, kowe iso mbedhek. Lho, aku kulino nonton wayang ya, Mas. Wes kulino, kowe iki wis metu bola-bali modar terus kok gleleng e ra jamah-jamah lho. Nang kene iki tuntunane iki sing becek mesti ketok mlete, sing ala mesti modar. Kok dadi kowe kok dadi gleleng e ra jamah-jamah. Lagi jam 11 kok suarane kaya ngediape-diape. Kaya mercon tar-tar-tar-tar. Iyan ngono kaya mempalangi karping Jayalengkara. Sirmu piye? Wah, dalah. Iyan ngono anake Semar panjang dadi pepalang. Rawe, rawe, rantas, malang, malang, tak putung. Weh lah. Ya, nang ngono pancen tok antepi. Nggon marwani karo Bagong. Saiki tak segahe sayembara. Sayembara piye? Sapa sing cilik gedene iso ngukuli kadedane Bagong? Menang Bayang Semar. Wah, main kekuatan wis sepira. Wah, tiban tungkae Baladewa mati wah. Iki enten apa? Lah kok sami rawuh enten ngarang kadempel. Sinuwun Puntadewa, sinuwun Darawati, sinuwun Baladewa, Ndarawerku Darandara Janaka. Ati kula dadi melang-melang. Kuwatir kaya ninggal jejabang wonten tepi ning Balumbang. Monggo sak ngertos kula, kula niku nindakake darmaning panakawan. Nggih sampun kula tindakake sing sak apik-apike, aja nganti gawe gelo penggaling para pepunden, aja nganti gelo penggaling para bendoro. Ning lah kok mboten kaya sak gedhakan iki sami rawuh niki napa ajeng paring pidana dhateng Semar. Nek upama kula ajeng ngantuk pidana menika luput kula nggih napa salah kula nggih pundi. Ewa dene nek sami ajeng paring ganjaran kalian Semar. Labuhan napa sing pun kula tindakake teng negara Ngamarta, Ndara? Mugia keparenga hamba barana ingkang sejati kula nedya ngangrungaken jonggo nilingaken karna. Kakang Semar, sinuwun Ngamarta wonten dawuh. Anane para Pandhawa prapta ning Karang Kadempel. Sayekti mung mireng tembang rawat-rawat ing bibir tombok bakul sinambi woro. Pawarta binandunging Karna. Yen to Kakang Semar bakal duwe gawe Kakang Nayantaka. Upama pancen kaya mengkono, iba kaya ngapa getuning para Pandhawa lamun Kakang Semar ninggal marang para Pandhawa. Yen to Kakang Semar kuwi duwe gegayuhan padha karo gegayuhaning para Pandhawa. Mula Kakang Semar tumuli aku nganti kelawan kadhangku Jodipati apa dene Madukara ingkang wigati nanjihake kelawan Kakang Nayantaka babakan pawarta ingkang sumebar warata. Para kawula ingkang padha wis mangerteni kabeh yen to Kakang Semar bakal duwe gawe. Duwe gawe sing kepiye Kakang? Kakang Semar. Sing gedhe pangapuramu sayektine duk nalika semono aku mrampta ning negara Ngamarta ing wigati tepi marang kewajiban nanging sawaning nata Ndarawati ning projeng Indra Prasta ambarengi Yai Prabu Darmakusuma nggone wis tata-tata samapta ing gati sawigaing diri nedya sawan marang Karang Kadempel tumulipun nata Ndarawati kelawan kadangku Kakang Prabu Baladewa nderekake tindak ing para Pandhawa malah kepasang yogya katuju ing inu. Dene mengkono pangandikan ing Prabu Darmakusuma, Nata Ndarawati ora bakal keri. Aku uga bakal cumadong dawuh timbalaning Kakang Nayantaka. Satemene Kakang Semar kuwi bakal duwe gawe apa? Semar. Kula wonten dawuh. Ngelingi.
yen to Kakang Semar kuwi nggula wentah lawan para Pandhawa wit kuncung nganti gelung, wit jabang nganti celaprang. Nadyan Yai Prabu Ndarawati uga no tau tate napa pangudange Kakang Nayantaka. Baladewa iki ora ketang sithik. Tau tate mbok gula wentah. Aku mbok kancani urip nalika aku disetrakake ana Widara Kandhang. Mula lelabuhan ing Kakang Nayantaka iki mengkono mau ora bakal bisa tak ijoli nganggo cacahing Brana Picis. Kabecikane Kakang Semar iki mengkono mau ora bakal tak itung sarta ora bakal sak traju yen tak ijoli nganggo derajat pangkat apa wae. Mula gandeng dina samangka Yai Prabu Darmakusuma wis paring dawuh yen to Kakang Semar bakal duwe gawe. Gawemu apa? Lan wigatine apa? Gegayuhane Kakang Semar apa? Tumuli blakakno marang Baladewa. Aku ing bakal saguh sak biantu lawan Kakang Nayantaka. Murugake paringa pangandika Kakang Semar. Blegegeku geg sadulita mel. Matur nuwun Ndara. Sareng sampeyan ngendika sing kaya ngoten lah kok malah ati kula keloro-loro. Ati kula kaya disebit-sebit. Mboten kok perkara kula niku sedih. Ning enten riki niki kula iso ngrasake gedene sing maha kuwasa, agunging sing maha jagat, adile sing maha tunggal. Lire kepiye Kakang? Jagat niku wis kebegan menungso sing wis mingker keblate. Kula niki upama ditari Semar niku pilih urip apa mati. Kula niku mesti njaluk supaya nggal dipulunga jagat kula manjing wonten tepet suci. Merga kula wis kewawaken nyawang polaing menungso. Kula wis kewareken nyawang mubah musi ing menungso sing sami tilar dateng tata kasusilan, sami tilar dateng raos kamanungsan. Ning jebul tesih wonten pengarep-arep tumraping Semar. Leres ngendikanipun para pinter sami nyebataken saakeh-akeh itu mindak ala niku mesti enten tukule wong sing tumindak apik, semanten ugi saoke-oke wong sing sipate becik niku mesti ora ketang siji loro eneng sing ketukulan sifat ala. Iya. Lah enten riki niki kula iso mbuktekke. Ndara-ndara kula Pandhawa niku kula nuwun sewu, tetungguling para titah. Tetungguling para jalma menungsa ketitik. Mboten isin, mboten wirang, mboten rumangsa asor derajate nadyan rawuh enten Karang Kadempel. Mongko mriki menika papan dunungipun kawula cilik kaya Semar lan anak-anak kula. Mengsak kula mawon kepengin duwe gegayuhan lah kok nganti kepireng dening pepunden kula para Pandhawa. Kula niki dadi abdile kok bejo temen ndereke bendara iki kok para satriya satra sing ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Syukur Ndara. Nek sampeyan nyuwun mriksa kula niku ajeng duwe gawe apa? Kula kok ora mentala ajeng ngaturake. Merga gawean kula niku ya mung gawean cilik-cilikan saukur karo derajate Semar. Mengke nek kula duwe gegayuhan sing dhuwur ndak dilokke cecak nguntal cagak cebol gayu wulan wuto ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge. Lah mong wing sak kula mawon lah kok duwe gegayuhan sing kaya gegayuhaning para priyagung. Kakang Nayantaka. Dawinge Prabu Darmaji, Kakang Semar kinen matur. Apa pengin dinangka dening Kakang Semar? Ora usah dadak wigih ringa-ringa. Nadyan satemene gayaning Semar tumrap para priyagung mau bab kang enteng. Nanging tumrap Nata Ndarawati aku percaya yen to Kakang Semar duwe gegayuhan kuwi, mesti mengko upama kelakon gegayaning Kakang Nayantaka kanikmatane gegayuhanmu bakal dirasakake dening para kawula sak negara Ngamarta Ndarawati apa dene Mandura. Piye leh ku arep omong. Nala gareng piye? Ayo matur apa anane. Mumpung ana donatur. Do rawuh kira kowe iki ndur ngendika. Petruk piye? Matura, Pak. Rasane dadak wigi ringa-ringa. Mengko nek not sinuwun Ndarawati sinuwun Mandura kuwi saged usah biantu gayane bapak iki nadyan abot kaya enteng
nadyan angel kaya gampang mergo dirampungi wong akeh. Kabeh perkara iki ketoke gampang nek dirampungi dhewe dadi angel. Ketoke enteng nek dirampungi dhewe dadi abot. Kosok baline arepa abot nek dirampungi wong akeh kuwi bakal dadi enteng. Arepa angel nek dirampungi wong akeh kuwi bakal dadi gampang. Iya. Bagong kowe duwe penemu apa? Wis gak bloko mar ora. Cekat-ceket ngono lho apa butuhe? Wong mumpung ndara-ndara rawuh mrene, nek ndara-ndara ora rawuh mrene iki sing tok sambati ming anak-anak. Ha to? Monggo anak-anak wis kebacut melarat kabeh. Apa ora saya rekoso? Aku wis mbaten kowe duwe gegayuhan iki mesti wis sertifikatku bablas meneh mesti. Hah, Bagong iki jaluki penemu kok malah muring-muring. Ora muring-muring. Neng kowe iki mumpung sinuwun Prabu Darma Kusuma rawuh, sinuwun Kresna rawuh, Ndara Baladewa rawuh kabeh iki lho. Iki Nalendra, Nalendra. Arang lho ana Nalendra sing gelem mudhun nyaketi para kawula iki arang. Racak-racake nek wis dadi ratu lungguh ana kursi nyawang ngisor wae aja ora gelem. Sing disawang ming dhuwur terus. Ora gagas ngisor do melet-melet. Ning mesti ngono kuwi racak-racake. Ning angel golek piyai sing kaya ngene iki kowe duwe gawe we mudhun, gitu Den. Iya, Bagong. Mangke. Pun sang amplop dereng. Ora sah nganggo wujuding amplop mengko kebutuhane bapakmu aku sing nyukupi kabeh, Bagong. Krungu ramir. Bagong ini ngarepe piyai-piyai kok undang bapakne marmir-marmir. Krungu ora, Pak? Hae krungu. Hae sing ngendika. Menah. Kusikik to Semar ki mesti nganggo. Semar ki nek arek omong mesti ngono kuwi. Ha wis gawe wis. Mau saiki. Nang mburi ana nek arek. Cangkeme elek ta Bagong. Menengo to Gong ora? Mangger yen sinuwun. Kula niku janjane rak ming duwe gegayuhan cilik-cilikan. Tumrap desa kula. Tumrap desa Karangkadempel, nggih. Kula kok kepengin bangun desa Karangkadempel ning Mangkiriyen. Sampeyan ampun paring pangandikan, Semar arep bangun apa? Mboten ajeng bangun babakan sing kasat mripat niku mboten. Karangkadempel niki wujude desa sing wis gawe ayem, sing wis gawe tentrem, kawulane mat sinamatan daya dinayan rukun tetunggalan manunggal. Mboten benten-bentenaken tata basa, mboten benten-bentenaken werna kulit, mboten benten-bentenaken kapercayan. Kabeh padha rangkul rinangkul dadi siji tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Lah niki sing seneng teng ati kula ngenten niki. Ning apa kabeh niku mung cukup tekan semanten, mboten. Sing jeneng gegayuhan niku nek iso cita-cita niku sesak dhuwur-dhuwure. Mboten. Dadi arepa kanan Karangkadempel niki wis tentrem, ning tetep ajeng kula gawe tentrem. Mergo kula niku duweni penemu, nek arep dadi gedhe saka cilik, nek arep dadi dhuwur saka sing cendhek. Mergo nek ujug-ujug dadi gedhe niku gampang jeblug. Nek ujug-ujug enten dhuwur niku gampang tiba. Tegese piye, Kang? Tegese piye, Kang Semar? Nek arep gawe tentrem, arep gawe rukun niku ya diwiti saka sing cilik riyin, utamane desa Karangkadempel nika kebawah keperintah negara ing Amarta. Desa Karangkadempel niki rukun kawulane padha matsinamatan, ora ana rasa napa-napa, ora ana rasa gejegan, ora ana rasa memungsuhan. Tentreming Karangkadempel niku bakal tumular dhateng desa-desa sakiwa tengenipun. Mengke nek desa-desa wis komplit sami tentrem sedaya, tumuli mundhak dadi sak kecamatan niku dadi tentrem. So nek sing sak kecamatan wis tentrem kabeh dadi sak kabupaten, kabupaten tentrem kabeh, malembar dadi sak negara tentrem. Ning nek diangkah negarane tentrem jelek kaya wong malik tangan niku mboten iso. Mboten iso. Ning diwiti saka sing cilik. Mula lakon sing ngajeng kula lakoni niki niat kula nggih pancen kaya ngoten niku. Niat kula pancen kaya ngoten niku. Kakang Nayantaka wonten dawuh sinuwun. Orang ira jebul agung sarta luhur gegayuhaning Kakang Semar
ya senadyan kabeh kawiwitan saka ing desa Karang Kadempel nanging panjenengan ingsun percaya lumaku ning wanci lumerek ing mangsa kala bakal ngembet marang katentremaning negara Ngamarta. Mula Punta Dewa sarujuk lawan penemuning Kakang Semar. Kakang Semar yang nganti negara Ngamarta iki mengko kelepetan tentrem ing Karang Kadempel satemah. Aku percaya Ndworowati ora bakal keri, mesti bakal kepengin tiru tentrem ing negara Ngamarta. Kakang Semar, semono kuwi Ndworowati Ngamarta iki kok tentrem dadi patuladane negara Mandura supaya nyonto marang kahanan negara Ngamarta lan negara Ndworowati. Mula apa kang dadi gayuhanmu mau, aku sago mbantu. Aja kok mbok dawuhi apa wae, najan mbok dawuhi munggah gunung, medun jurang, kinarya srana tentrem ing Karang Kadempel, aku sago mbantu. Wah, Depol. Yen pancen kudu nganggo syarat-syarat e apa? Aku ingin bakal golek syarat seranane. Kakang Semar semono go aku. Yen pancen Kakang Semar paring dawuh ana rerubo pepanggil ingkang kudu ndak lakoni. Nadyan Janaka mbok dawuhi manjing tumangan aku ora bakal wegah Kakang Semar. Watu engko mer. Kok malah saya keloro-loro ati kula sinuwun. Eh, matur nuwun. Sampean-sampean iku ratu sing pancen iso dadi patuladan. Syukur, Den. Kula njaluk tetep kaya ngoten pambegane sampean. Mergo nggih pengarep-pengarep kaya sampean iku sing iso dadi tentreming para kawula. Sing iso ngerti marang para kawula. Sing iso kemirengake panjeriting para kawula, sing is gelem sarta tansah nyaketi marang atine para kawula. Lah niki lho Den, contone kaya kula niki. Kula niki kawula, sampean ratu, sampean ora maringi apa-apa kali kula, ning ati kula persasat bombonge tumplak punjen sinundul puyuh. Mergo napa? Sampean iku lenggahe teng negara, teng kraton, ning ora wegah nyaketi atine kawula cilik kaya kula niki. Kula niku ora butuh duit, kula niku ora butuh brana picis, kula menika ora butuh pengalem bana. Ning kula butuh dicaketi raos kula kalih pengarep kula, kalih juragan kula, kalih bendoro kula dikaruhke. Semar kowe butuhmu apa? Semar kahananmu piye? Semar desamu piye? Tembung sekelimah kaya ngoten iku wis ndudul gumregut, gumregeting ati ning kawula supaya mbangun negara. Ning arepa ratune Gung Binatara, ratune Sugih Bandha, Sugih Bandhu, nenek ora gelem nyawang mengisor. Sing ngisor mesti ting dilajik ora karu-karuan. Mengkono Semar nggih. Mula kula matur sampeyan sing pun weruh wewarah kawuring kraton tetep ana Ndara. Mang tetepi siji wajibing ratu aja kendhatan sahanata haniti hamriksa hamisesa. Loro pengageming ratu aja tinggal marang pakarti sama bidodono dendo. Iya Semar aku wis ngerti nggih. Aja kok dumeh sedulur dumeh niku kula warga luput tumrap negara diparingi pangapura ning nek wong liyan kebrayan luput sithik wae ning gebuki sak kayang-kayange. Niku mboten apik, niku degese mbedak-bedake. Angka telu pambeganing ratu, sipating ratu kudu bisa hamong, hamot hamengku lan hamangkat. Angka sekawan lelabuhaning ratu anatepana berbudi bawaleksana animpuna ing aguna mumpuni ing kautaman. Angka gangsal kekasih ing ratu tumindak adil bener sentosa lan wibawa. Angka 6 patraping ratu nglunggana watak lan tumindak wicaksana wiwaha wisuda lan wiguna. Angka 7 gegayuhaning ratu marsudi mrih hayu hayom hayem lan hangayani. Ingkang angka 8 junjunganing ratu murih jejeg adeging praja katentremaning kawula sambung mitran liyan praja lan kerukunaning kabebrayan agung. Angka 9 pungkasan niku bandaning ratu Nalindra kudu darbe kasekten kesabaran kawaskitan kawicaksanan kapinteran utawi kawasisan. Iyo, Kakang Semar ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene Kakang Nayantaka ngelingake marang Nata Ndworowati. Wah, iya Semar. Aku kelingan duk nalika kawisuda menika dadi Nalindra ing Mandura. Tautate nampa wewarah kawuring kraton 9 cacahe. Nanging yen ora dielingake marang Kakang Nayantaka,
dina iki wae aku pengen nyebutake aku wis lali. Lah niku ampun mang laleke. Niku mang lakoni mang tindake aja mung dinggo abang-abang lambe mawon. Yo Kakang Semar ngaturake panuwun. Ning ngeten nggih, Den. Niki wau janjane ati kula niku nembe mboten tentrem. Lho, ora tentrem sebab apa? Ora tentrem sebab apa, Semar? Mergo ngen kula ajeng gayo mbangun desa niki Selasa kliwon wingi niku. Yo. Kula niki kok ngimpi, impen kula kok elek men to. Lho, elek piye Semar? Lho, elek piye Kakang Semar? Kakang Semar nyumpen apa? Wah, kula niki nek ajeng matur kok malah ati kula tratapan, ati kula deg-degan. Mboten kanthi kanyono-nyono. Lah kok omah kula niki ewoh gedhen. Ewoh gedhen. Mongko bareng kula teliti wong ing jering pasumenan menika kula ngilu wonten ing kaca gedhah. Anak-anak kula niku sami lungguh enten kursi sing apik. Lah kok dadi Semar nyandang cara manten lanang ning mantene wedok ora enek niku napa member. Impen kaya ngoten apa mboten ngedeg-deg ati kula ndara. Nuwun. Blegegegugeg sadulita mel mel tak kira nek peranganing pepundenku bendaraku apa to ya ndara nekula ndara sedewa apa lancur-lancur pandhawa lah iki aku durung tepung gareng apa iki kancamu apa piye dudu ya Pak. Aku ini arep kaya ngapa iki nek milih kanca iki tak pilih-pilih ora waton milih kanca. Petro iki kancamu dudu Pak. Biasane sing kancane berasaan ngono kuwi Bagong. Bagong iki kancamu apa piye? Nek kulite kok padha. Lah wis tepung apa urung? Urung e. Ketoke udu Pak iki wis timbalana Pak. Aku ora tau duwe kanca nyrengengeh lambene ngono kuwi. Ora tau duwe kanca sing ketok iki udu wong biasa iki ratu sandangane teng glebiar kaya ngono. Tak takonane to Le. Kakang Semar, kula sinuwun. Moro gage timbalana. Iki dudu wujuding kawula cilik nanging nitik sandangane iki Nalendra. Wah. Lah terus Nalendra pundi? Mula timbalana Kakang Nyantaka. Nggih, ngestakaken dawuh. Sinuwun. Sampun ngenten kula tumambuh yekti sawek sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika Nalendra saking pundi? Sinten jejulukipun? Sinuwun. Oh, Jagat Dewa Batur, Jagat Pangestunggal. Gusti. Sadurunge aku tak takon karo kowe. Apa pancen kepara nyata kowe ingkang jeneng Semar Badranaya? Mboten wonten kalih. Kula niki Semar Badranaya. Nggih kula niki sing nami Semar. Wah, adalah. Wah, ora nyono babar pisan. Negaraku padha kedanan karo sing jeneng Semar. Mongko saka petunganku Semar kuwi wujude satriya utawa Nalendra gagah pideksa. Lah kok jempol bareng aku tekan Karang Kajempel. Wah, ora ngira babar pisan amung drajating wong loro saudon telu saurupan. Kowe mung drajating kawula cilik Semar. Nggih. Panci kula niku mboten duwe drajat, duwe pangkat. Kula niki mung ngesuhi para kawula sak desa Karang Kadempel. Sampeyan sinten sinuwun? Nalendra mburi saka negara ing Batasari Mbak. Batasari Mbak. Yo. Negaraku Batasari Mbak. Wondene aku kuwi ala-ala Nalendra. Aku sinembah dening para kawula sak Batasari Mbak. Yen takon kalawan aku, aku Prabu Jaya Lengkara. Prabu Jaya Lengkara. Yo. Ngaturaken kasugengan rawuhipun. Yo, slamet tekaku nering sambi kula. Ora kusik.
ing atase kowe kuwi wujuding batur. Lah kok ndak sawang ana ing pendopo kene sing padha lenggah priyagung-priyagung. Iki sapa iki? Ah, nuwun sewu menika juragan-juragan kula. Niki bendoro kula ingkang lenggah wonten ing wingking kula menika sinuwun Prabu Darma Kusuma. Nalindra ing Amarta. Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Kasinggihan mekaten sinuwun. Walah dalah. Wah. Ora ngira yen to ketemu karo sinuwun Nalindra ing Amarta Prabu Darma Kusuma. Kondang kalukengrat nganti tekan jagat negaraku mboto sarembak kabeh padha kedanan karo luhuring budi Prabu Darma Kusuma. Nggih matur nuwun. Lah sing malang krek ning burine ya sapa? Menika sinuwun Mandura. Sinuwun Mandura sapa? Prabu Baladewa. Wah lah dalah, ngatasé kowe iki mung buature kok dayohe ratu-ratu. Prabu Baladewa. Inggih. Wah, ya aku tau krungu asmaning Prabu Baladewa. Lah ingkang ning mburiku iki ngendikane receh. Ngendikane kok kepenak banget dimidhangetake. Niku sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Lho. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Nggih sinuwun. Wah, yen ngono Narendra Titis Wisnu. Kasinggihan mekaten. Walah dalah sinuwun. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Mboten nginter menawi kula pinanggih kaliyan Narendra Titis sing Sanghyang Bathara Wisnu. Nggih Kisanak. Kula tampi dawuh sami-sami dipun mrayogakaken anggenipun lenggah. Nggih, matur sembah nuwun. Semar, sing dhuwur iki mau sapa? Niku ndara kula ndara Werkudara. Raden Werkudara. Nggih. Wah, edan. Wah, lah kok piyai-piyai kondang kabeh sing padha lenggah ning Karang Kadempel. Edan. Takon aku ra ya, Pak. Eras. Ambuh. Lah sing eneng burimu mripate kaya ndok ceplokan kuwi lho. Piye Bagong Nalindra ngalengkono, Pak. Gah, wong tuwa kok kon ngapusi iki anakku Bagong. Bagong iki sapa? Ratu ya dudu, kok aku durung tahu krungu jenenge. Ngawur wis tahu aku dadi ratu Prabu Pathokol Bawarsari. Biyen jaman semono. Lho, apa tau dadi ratu? Tau wae. Ra percaya? Nangga apa? Bagong itowo ora. Nanggap bonjo nanggap anggepe apa? Wah, yen ngono komplit Karang Kadempel. Sinuwun. Enten apa sampean rawuh enten mriki? Sajaipun wonten wigatos. Yo, pancen bener. Lan dadi kawruhanamu Semar. Sayektene praptaku ana ing Karang Kadempel iki merga ngertia usana sak candra teng kula nggo anggo dina samengko iki negaraku mboto sarembak kaya ketaman pegebluk akeh para kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan sore lara esuk nandhang pralaya mongko nalika semana tumuli aku nyadong timbalaning para dewa kanthi sare-narite semek ronraja mula bebantal boto sarembak nampa sasmitaning gaib. Negaraku bisa waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Yen to tinunggon dening Semar Badranaya, ora ketang amung telung gedheping paningal. Semar kudu rawuh ning negaraku mboto sarembak. Mula Semar, gandeng kowe iki wujuding ngaceplek, kowe iki wujuding ponokawan. Kowe njaluk apa? Kowe nyuwun apa wonten gelem tak boyong maling negaraku dadi sarana waluyaning projeng mboto sarembak ke Taman Pegebluk. Yen Semar kowe gelem tekan negaraku yen perlu manggon ora ketang pitung dina gedene sesasi mapan negaraku kowe njaluk apa? Apa kowe njaluk Mas Picis Raja Brana? Apa kowe njaluk wujuding omah ing magrung-magrung? Apa kowe njaluk titiyang kreta kencana tinarik kuda wolu? Aku ora bakal wegah maringi waton kowe gelem rawuh ana ing negaraku gawe srana waliyaning para kawula negoring boto sarembak. Wis gaki. Koe kandha. Yen perlu omahmu ingkang kaya mengkene iki mung tak gempur, tak rata karo lemah. Tumuli tak bangun sing luwih apik. Pendhapamu ingkang kaya mengkene mau tak bangun pendhapa sing luwih gedhe. Sing mak sing kabeh dumadi saka kayu sing apik. Yen perlu kayu jati negaraku kuwi apik-apik.
Nggih. Aja mung wujud kaya ngene iki jero cor-coran kok diplipit kayu. Nggih. Kuwatipun namung ngaten. Matur nuwun sinuwun, matur nuwun. Piye? Wis saguh apa ora? Yen pancen saguh aku aturake panuwun. Dene ora, saiki kowe bloko wae. Yen pancen nyuwun ndak omah kowe nyuwuna. Yen pancen kowe kepengin tumpakan gajah kambojo sing gedhe-gedhe. Matur. Mengko tak paringi cacahe pira? Kuda sing perkosa gagah mengko bakal tak paringi cacahe pira? Upama Mas Picis Raja Brana kowe arep nggawa pirang gerobak saka negaraku. Ndak aturi nawu bondo donyaku. Aku ora bakal owel, aku ora bakal wegah. Mergo nadyan dicilik kaya ngopo aku ki ratu sugih, ratu mlegendu seprapat jagat bondo jagat iki kagunganing Prabu Jayalengkara. Mula wektu dina iki kowe prasaja. Kowe njaluk apa? Gage, matura. Mangke riyen to, Den? Kula matur nuwun dene sampeyan pun kepareng paring menapa-menapa dhateng kula nadya nembe kawiyos sing pangandikan anggen maduka kepengin mboyong dhateng kula ning nuwun sewu. Kula niki nembe ajeng gadah damel. Lho. Duwe gawe? Nggih. Yen perlu, yen kowe duwe gawe, kowe prasaja. Ragate aku ing ngragati kabeh. Sak rambunge nggonmu duwe gawe. Mengko aku ing ngragati. Ning kowe aja neng kene, kowe neng negaraku ben sing ngurusi mengko tak pasrahke karo sapa wae utawa tangga teparo tak pasrahi. Brana Picis Prabya supaya rancak nggonmu duwe gawe. Sing wigati kowe tak boyong dina iki prapta ning negaraku mboten sarembak. Ngono wae cukup. Lah nek kula mboten naten terus pripun? Monggo niki gawene niku mboten kok gawe ewuh. Utawa kula dhewe sing duwe gawe pribadi kula niku mboten. Ning sing duwe gawe niku kabeh kawula sakarang kadempel. Ya pancen kula sing ngesuwi, ning mulane kula kudu ana nek kula mboten nenten. Menika mangke mboten badhe paripurna lelambanipun. Mila sinuwun. Nek sampeyan purun, nek sampeyan kersa mangnenggo sawetawis. Nek gawe kula niki wis paripurna, napa sing kula jangka niki wis rampung, kula tak melu sampeyan. Merga urip kula niku kinarya tetulung dhateng sak pepadaning urip. Kula mboten ajeng wegah. Ning mangenteni sak rampunging pakaryan kula. Yen pancen kudu kaya ngono, saiki aku tak takon karo kowe. Kudu pirang dina, kudu pirang sasi nggonku ngenteni karo kowe Semar? Nuwun sewu, nek diwangeni wektu kula niku ora iso matur. Mergo gawe kula niku mboten gawe perkara ewuh utawa kula niku duwe rame-rame enten omah kula menika mboten. Mula perkara sesasi napa rong sasi napa telung sasi gedene setengah tahun niku kula durung iso mestekke. Mula nek sampeyan sabar nggih Mang Tenggo, nek mboten sabar nggih nuwun sewu kula mboten saged nderek sampeyan. Piye? Nek sampeyan sabar, sampeyan Mang Tenggo, ning nek sampeyan mboten sabar, nuwun sewu, nggih sampun mboten san duwe pangarep-arep mboyong Semar Badranaya sinuwun. Waduh. Kemewat ucapmu kaya ngregem jimat. Kaya wani jilat wis abang keparat. Kowe wani matur kaya mun warang Prabu Jayalengkara. Teges tak batang apa kang dadi kegayuhanmu mau? Sayektine mung kinarya Karti Sambeka lan kinarya Pawadan nggonmu ora gelem tak boyong marang negaraku mboten sarembak. Terus kowe tok-tok duwe gawe ketitik wong duwe gawe ki umume suwe-suwene ming sesasi. Lah kok dadi kowe matur rong sasi telung sasi gedene setengah tahun durung karuan rampung kon mung duwe gawe. Kowe mbalak karo karepku kanthi alus. Kowe nolak karepeng Prabu Jayalengkara kanthi alus. Apa ora ngerti marang pepatekaning Prabu Jayalengkara? Aku ki nek dialus gelem alus, nek aku dibebeda supaya ndrebolo kanepsonku, aku iso kasar karo kowe Semar. Yen kowe ora gelem tak boyong marang negara ing Bata Sarembak, apa kelakon dina samengko kowe tak rudo paribeksa. Sapa sing ngepalangi marang kekarepaning Prabu Jayalengkara? Rawe-rawe antas marang-marang tak putung. Aku ora bakal mamang nyawang sapa sing ngepalangi kareping Jayalengkara Semar. Eh,
tenang, Pak, tenang. Nek ora aku sing wangsulan ora ana sing ewangi karo kowe, Pak. Sinuwun Ndarawati ya mendel, Ndara Werkudara ki jarene seneng perang ya mung meneng wae. Ndara Janaka ki lelananging jagat lancuring bawana kok ana Semar Ardi peksa ngene kok ya mung klecam-klecem. Iki nek ora aku sing wangsulan ora rampung-rampung. Bagong aja gawe geger. Iki aku lagi areng gayu katentreman aja gawe geger aja gawe rame tole. Mundura. Tak wangsulane ratu iki kowe mundura. Mundur piye? Mundur piye aku tak takon. Saiki aku tak takon karo kowe, kowe sapa? Aku bapakmu. Bapakku nek arep dipiloro karo wong, arep dipeksa karo wong. Nek nganti aku minangka anak kok meneng wae iki aku anak sing piye aku tak takon. Aku kudune nglindungi karo kowe. Nek aku ra pengin dadi regejegan, iki ora arep dadi regejegan. Aku meng arep mangsuli si wajah biru iki, Pak. Nek ati-ati ya tole, aku wis tuwa ora usah dileke. Semengane ora wis santai tenang wae. Sinuwun, sinuwun, sinuwun. Saman mau jenenge sapa? Prabu Jayalengkara. Kowe mau jenenge Bagong? Anu nggih. Arep apa kowe? Lah kok dadi kowe ngadeg nang ngareping Prabu Jayalengkara? Ngene sinuwun, kene iki nggon tata krama. Kene iki nggon unggah-ungguh. Sampeyan ngerti, sampeyan Ratu Sabrang. Ning sampean teko ning tanah Jawa niku ana tetembungan di mana kaki dipijak di situ langit dijinjing. Ngono. Dadi kowe manut karo kebudayane wong kene. Ora nganggo budayamu. Kene iki nggon wong alus. Hukume wong tanah Jawa ki nek nyilih ki adile disili, nek ora disili ya wis. Nek utang adile diutangi, nek ora diutangi ya trimo. Kowe arep mboyong bapak-bapak lagi duwe masalah kok muring-muring. Sapa sing ngeparangi karepe Prabu Jaya Dimedya? Jayalengkara. Jayalengkara. Rawen-rawenan tas malang-malang tak putung. Apa wong kendel dhewe sak donya iki mung kowe wae? Wong kendel dhewe sak donya iki mung kowe. Wong Karang Kadempel iki kendel kabeh, Mas. Ning ora tau ngetok-ngetokke kendelane, justru nggunakan ilmu padi. Waduh, edian. Bagong, ilmu padi ki apa, Gong? Ilmu padi ki nek wis mateng diliwet. Oh. Terus dimakem. Ilmu padi ki semakin berilmu semakin menunduk. Semakin menunduk semakin berilmu. Dadi ora sesomongah, sesongaran kaya kowe kuwi. Wong pinter ki nek nang kene tenang, anteng. Wong degdaya ki nek nang kene tenang, anteng. Angger ana wong degdaya pencilakan, kuwi malah wong ringkeh. Asli kuwi. Dadi nek nang kene kowe ngumbar swara, rawe-rawe rantas, malang-malang tak putung, ora ana wedine, Mas. Ora ana wedine. Bar ngejak apa saiki? Bar ngejak piye? Hah? Semangkean kowe to. Rumangsane ora. Aja netangi kamurkaning Bagong. Bagong ki arep apa-apa kawan. Nang kon ngajar ratu kaya dihapurmu ya ora bakal wedi. Kowe meneng ora? Kene iki lewane dipeksa e. Angger ana wong ngono kuwi aku tratapan dhewe. Malah senengane ora. Lho, lek ngono kowe wani nantang karo Nata Prabu Jayalengkara. Aku ora nantang. Ming aku ngelekke kowe sing alus. Aku ora iso alus. Nek ora iso alus sirmu arep ngapa? Wis buen. Sirmu arep piye? Kowe ngejak nana karo Bagong. Padhangane wani, petengane wani, jembar wani, rupak wani tak ana. Kowe mrene kok ngadol swara. Nang kene iki wong swara seru ya akeh. Nek ora tau gelem nyuwara seru. Bapak men rampung sik ling duwe kewajiban nek rampung boyongen neng negaramu. Ora swara. Kowe kok ngleleng banget kowe. Kowe iki mbok sadar. Sadar piye? Kowe iki lek ngleleng ki nek ming sore. Engko jam 3 kowe kuwi modar yakin. Wong kaya kowe iki mesti sirna margo layu. Lho, kowe iso mbedhek lho. Aku kulo nonton wayang ya, Mas.
Wis kulino, wis metu bola-bali modar terus kok glelenge ra jama-jama lho. Nang kene iki tuntunane iki sing becek mesti ketok mletek, sing ala mesti modar. Lah kok dadi kowe kok dadi glelenge ra jama-jama? Lagi jam 11 kok suarane kaya ngediape-diape. Kaya mercon cartor-cartor. Yen ngono kowe parangi karepe jelengkara, sirmu piye? Wah, dalah. Iyan ngono anak Semar panjang dari pembalang rawe rawe rantas malang malang tak putung wela iya neng ngono panjang tok antepi gon marwani karo Bagong saya kita sekai sayemboro sayemboro bie sopo sing cilik gedene iso ngukuli kardedane Bagong menang boyong Semar wah main kekuatan wih sepino wah tiban tungkae bolo dewa mati wah maning jajalan sekertane bawana iblis lanat. Koko Prabu? Nggih. Koko Prabu kok njur nendang menika? Lho, saya sing ngakon iki endi mau wonge? Kowe mau omong apa kowe mau? Omong apa? Omong apa ta? Wah, lha aku wis ngampet mangkel bareng krungu swara. Tendang sikile Baladewa kaya mlaku dhewe, ratu tak dupak. Lah, menika lepatipun wonten mriki menika. Panjenengan menika nuwun sewu Bagonge wis iso omong nek wong timur kuwi kebak tata krama, kebak unggah-ungguh. Lah kok panjenengan boten ngagem unggah-ungguh? Lho, aku iki nganggo unggah-ungguh. Kenging menapa ratu menika dipun dupak? Lho, aku krungu swara. Sing nyuwara sapa? Bagong, rene. Ngapa? Kowe mau nyuwara apa? Lho, aku mung kula mung nyuwara tendang sikile Baladewa. Lah, lah iya. Lah aku apa akon? Lho, iki Bagonge mau ulah kowe akon ora? Ora. Wong aku muni ketendang sikile Baladewa, modar kowe. Ha kok sampean nendang. Nek kula sinuwun niki mang tendang, itu kalimat menyuruh. Ngono lho. Wah, basa Indonesia ora tau mlebu sampean ta. Wah, iki piye Kresna? Lah nggih sampun. Sampun kelajeng nggih sampun. Ya wis ben. Wis kelakon ya ora apa-apa Bagong. Heeh, ning terus e. Lho. Terus piye? Lho, sing nendang sapa? Sing nendang aku. Ha dirampungke sisan. Lho, kok dirampungke sisan piye? Lah sing nendang sampean kok. Nek sing nendang kula niku tak rampungke, nek cara karang kadempel niku sapa sing miwiti kudu wani ngrampungi jagung bakarane. Sing nendang sampean kok sing kon perang kula ya ora mungkin. Lah aku ki meng krungu suaramu. Ha meng krungu kok menyang. Semene iki ora ditata, mung krungu kok menyang. Misale ana pengumuman piknik ke Tawangmangu. Ora bayar barang menyang. Sing nanggung sapa? Oh, nuwun sewu. Aku lha mung muni ketendang sikile Baladewa. Mang takonke, Kresna iki bener sing endi? Menawi tumrap kula bener Bagong. Wong Bagong menika mboten ora kon ora ndawuhi utawa ora nyuwun tulung. Ming nek Bagong menika ngendikanipun ra, aturipun ra, nek ketendang sikile Baladewa mati kowe. Menika tegesipun mboten dipun suwuni tulung to. Lah ya ora. Lah nggih. Werkudara, apa? Matur Werkudara iki mau sing bener sing endi? Bagong. Lah terus aku bener engko napa? Kowe ora bener, kowe ratu yayaan. Lho kok ratu yayaan piye? Wah, ora ana tembung didhawuhi kok. Nendang karo ratu mau. Mula bener Bagong kudu dirampungi sisan. Ula Yai Prabu Darma Kusuma. Kula wonten dawuh. Panjenengan menika ratu ingkang adil, mboten nate goro. Kula nyuwun, perkawis menika ingkang leres ing pundi? Bagong. Edan iki. Sababipun menapa kok Bagong? Bagong tembungipun mboten dawuh utawi mboten nyuwun tulung. Panci leres mekaten menawi dipun telusur tembungipun Bagong menika mboten nyuwun tulung dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Namung Bagong menika mbok menawa rak ya ngono to Bagong. Krungu ra. Ameng ngono kok sampean kok mempeng. Wah setan iki. Wah lha iya aku ora ngopo-ngopo malah entuk gawean. Wong golek gaweane do kangelan kok. Sampeyan entuk gawean kok malah mo. Tandangi yo, lumayan lho. Mbangane nganggur. Wah, panus maning jajalan.
Lah semar iki terus piye? Kula ora iso mutusi. Ning pancen kabeh napa sing dikandhake Bagong niku bener. Sampeyan nek wani miwiti kudu wani ngrampungi perkarane. Ya, ya tanggung e. Tak tanggung wedi karo Polati wedi karo Prabu Jayangkara. Pancen cah Bambung. Pancen cah ndugal kewarisan iki nek ora Bagong ora. Lah kok dadi iso mlaku to ndaramu Baladewa. Semen pan ora ngono ndak rada nyambut gawe. Tekan kene kok mindho lenggan. Dayoh ora nggawa apa-apa. Ming ngomong-ngomong wae. Ngene iki Semen iki prayoga dadi. Gemrubuk nang kuping. Wedhus iki. Awe wedhus tuwa. Ngunake bapakne wedhus tuwa. Awe wedhus tuwa ana wedhus sempe. Sinuwun piye Semar? Napa sing kula impekke jebul numusi. Ketitik kula gragapan saking anggen kula tilem nyarengi kula ing jago ingkang sepisan. Tandha impen kula menika puspa tajem utawa kadurodase. Wonten maknanipun buktinipun wonten alindra ingkang badhe mboyong kula wonten negaring Bata Sarimbag. Sinuwun sampeyan paningal sewu. Kula ya iso namatke nganggo permana jati niki dudu ratu baen-baen. Sisip sembire kurang-kurang bejane. Nek sembrono nggone mapakke kridane ratu niki. Karang kadempel iso dadi bumi angus tenan. Werkudara. Nggih. Arjuna kula wonten paring adawu. Aja dikangelan kadangmu Mandura tututana yayi. Yen perlu putra putramu kabeh ingkang derek ana ing Karang Kadempel ketapno aja nganti ngendikaning Kakang Semar iki mengko dadi kasunyatan. Yo, ngesta gedhawu. Dipol aku njaluk pamit. Ngatos atos. Puntadewa aku njaluk pamit. Iya, iya. Dimas kadangipun Kakang Surtiti ngati-ati. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Iya, iya Dimas Arjuna. Kakang Semar aku nyuwun pamit. Kula pepuji sami lanang juritipun Gendara. Iya, Kakang Noyong Moko. Puntadewa. Kakang Semar kepiye? Sinuwun Darawati. Iya, Kakang Nayantaka. Menapa mboten langkung mrayogi? Kula dherekaken manjing sudung kula. Nggih awon-awon. Kaya ngapa bombong ing kanastren menawi sinuwun kepareng mlebet wonten ing griya kula. Iya, Kakang Semar kula prayoga. Nanging mung sedhela wae merga jumbo kan ngendikaning Kakang Nayantaka yen perkara iki ora tak awat-awati mergo ngendikaning Kakang Semar Nalindra Jayalengkara kuwi dudu Nalindra ingkang baen-baen. Nggih, mila kula suwun sampeyan kudu sing prayitna ngati-ati. Iya, Kakang Nayantaka. Nala gareng petruk tatanan para kawula ya upama dadi peperangan aja nganti kawula kesempyuk ing aradan padha dohna saka peperangan kang bakal dumadi nening ngestaken dawuh Pak. Nggih pangestaken dawuh. Bagong aja ora tanggung jawab nderekno ndaramu ingkang tumandang. Siap. Ngestaken dawuh Pak. Kados sampun paripurna pepanggihan kawula padukan sepatutipun bibaraken anak kula monggo Gus kula kanthi manjing salebeting griya. Nggih sak wontenipun kanastren anggenipun nyawisaken dipun rahapi. Waduh. Aku melu Pak. Kowe metu njaba dhisik. Oke. Nyun tambahing pangestu Pak. Iya, sing ati-ati. Kaya wis ora ana dawuh maneh nala garing Petruk. Kawula dibubarake bali marang papane dhewe-dhewe. Nggih pangestaken dawuh. Nggih pangestaken dawuh.